Masternya mancing bulanak ini bro, jadi di sini bro, ini nggak ngoleh, ya berangkat. Parkirnya di tukang parkir ya. Wah, sprek sepiro. Rilis sake gule mboke. Dilom di ce, sake ce. Alah lembut-lembutan dipanen anu wes. Pol kono lah lo, aja ngono ah. Dipanen iku lo. Apa? Cok sapon. Sapon mau wis tok kuwirang-kuwirang lo. Ning ngene. Pantes do mulai. Woi, enggal. Halo, Dan, Tom, Dan. Ayo makan. Buat nanos ya, Dan. Full bro, full. Meeting. Hah? Wong kon gawekno linggean ora gawekno linggean kok. Gimana hasilnya? Tim Tuman ini gimana Tim Tuman? Di angkat ah. Wah, ini hasilnya full bro. Mbah Karebet gimana? Hidungan patok. Mancing di mak kene mak. Barang mang kowe. Tapi gak iso ngene. Hah? Nah, iki Mbah Karebet iki ketuane teman gimana ini? Nah, makan dulu. Terus didampingi istri tercintanya, Mbak In. Gak langsung-langsungan iki. Oh. Delok sake ah. Walah iki. Jos, bro. Ini panen iki, bro. Ini. Delokno asli, Mas. Cantol bareng, Mbak. Wis dicorek ya? Wis dicorek. Entuk di. Lek ngaret lek. Jadi nak setrek penai.
6 lho sob. Untuk 6. Karena ngepeng no. Jangan lupa subscribe ya. Ketok gantian aku bro, sing stek iki. Gentongnya kau wes buntup-buntup ya kau gentongnya. Aku nyutingi gentong aja nak. Kau naik tu dah. Aku mau kencalan yang tinggi. Oh, gubur dah pakai. Oh, jangan dorai kau naik. Gentongnya saingan kalau sandal jepit. Cecerane. Nggo biasa aja. Sing tuwa ngalah karo sing enom, wis biasa aja. Diwakno kowe asline nggone entuk nendekne iku. Biasa wong iki entuk anek senengane. Nek ora seneng biasane lah entuk. Nek iki ora kepengin entuk, jenenge kepengin video tok. Wong anger anek sing nyalet gedhi nak wis. Sing penting entuk video ndekne. Nek mancing sing penting entuk video, ora entuk iwak.